Al-Fatihah. Itu gimana? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Babu yaqra'u fil ukhrayaini. Utawi iki kubab mertelakake macane imam. Babu yaqra'u. Utawi iki kubab mertelakake maca sapa imam. Fil ukhrayaini ing dalem rakaat loro kang weneh karone. Bi Fatihatil Kitabi kelawan Fatihai kitab. Wa bi haddatsana Musa bin Ismail Jeritanina ing kita sapa Musa bin Ismail kala ngucap sapa Musa bin Ismail haddatsana jeritanina ing kita sapa Hammamun Hammam an Yahya saking Yahya an Abdullah bin Abi Qatadah saking Abdullah bin Abi Qatadah an abihi saking abai bapai Abdullah anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku yakra'u mawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi zuhri ing dalam salat zuhur fil ulayaini ing dalam rakaat awal karoni bi ummil kitabi kelawan ibune kitab yakni Al-Fatihah wa surataini lan surah loro wa fi rakaataini lan ing dalem rakaat kang loro al-ukhrayaini kang weneh karone maksudnya sing kang akhir loro bi umil kitabi kelawan umul kitab wa yusmi'una lan ngrungokaken sapa Kanjeng Nabi na ing kita al ayata ing ayat wa yutawwilu lan dawaake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi rakaati ing dalam rakaat al ula kang kawitan ma la yutawwilu kang ora dawaake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma la yutawwilu kang ora dawaake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rakaati ing dalam rakaah asaniyati kang kapindho wa hakadzalan iku kaya mengkene kana yaqra'u fi dhuhri fil ulayaini ila akhirih lan kaya mengkene yaqra'u fi dhuhri fil ulayaini bimul kitab wa surataini ila akhirih fil asri ing dalam salat asyar wa hakadzalan iku kaya mengkene
Karena yaqra'u fi dhuhri ulaya ini tidak sampai belakang. Wa hakadza lan kaya mengkene-mengkene fi subhi dalam salat subuh. Rakaat yang awal, yang dua niki dibaca dengan Fatihah dan surah dengan dibaca dengan jahar seperti kita wis maklumi ya, ini termasuk mengambilnya kan saking ngeten-ngeten niki. Jadi surat pertama niku mesti wonten surate, rakaat kedua wonten surate. Rakaat yang kedua dua rakaat yang awal itu dibaca dengan panjang. Nah, nanti kalau sudah rakaat yang misalnya Isya yang ketiga dan keempat itu tidak panjang. Itu anu pun sebenarnya gimana yang disampaikan Rasulullah ngeten niki. Sudah anu napa niku. Sudah maklum sangat ini untuk apa namanya isi daripada hadis ini tentang tata cara sholat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Babu man khofat utawi iki babuman bab utawi bab merdekane wong khofat kang nyamarake sapa man al qiraata ing wacanan fi dhuhri ing dalam dhuhur wal asri lan ing salat asar. Ini kadang-kadang awake dhewe iki wis rasa takon. Akal ya tapi jenenge akal ya, akal iki sasan dibisiki oleh bisikan ini setan iki ya ana sasan ngono. Maksudnya apa pertanyaan? Nyapa to dhuwur kok dadak suarane kok kudu ngene. Terus mau wayang asar kok ngene, khasamar nek magrib kok harus jahar. Lah ngene-ngene iki sing bisikan-bisikan ngene iki sing marai istilahnya menghilangkan kita dari adab tata kramane kita marang Gusti Allah. Ini nanti di keterangan masalah itu hisbah amar ma'ruf nahi mungkar bab apa namanya di Ihya itu ada juz 2 amar ma'ruf nahi mungkar itu disebutkan tentang niku nggih tentang apa nyapa dadak awake dhewe kowe sebelum bab akhlakun nubuwah kenabian itu dadak anu muter Ka'bah ngono-ngono misalnya itu loh. Jadi ini memang perintah Gusti Allah yang tidak perlu harus dicari yang namanya alasannya. Dicari terus apa jenenge fadilahnya, keutamaannya enggak. Yes, memang manut ngono manut mutlak. Kan melakno apa namanya ada saya pernah menyampaikan kan itu toh takholli orang istilahnya mengosongkan dari sifat-sifat yang buruk naik kepada tahalli membuat orang kita mampu untuk apa dihiasi dengan akhlak-akhlak yang baik dengan perbuatan-perbuatan yang baik naik kepada taroki itu kepada yang maknanya kita apa mendaki itu supaya paham dengan apapun yang apa namanya pengetahuan kita biar seimbang dengan apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu dengan ta'lim, ngaji, ta'alum atau mulang dan sebagainya itu ngaji itu taroki. Yang selanjutnya adalah tajali, orang yang tajali. Tajali itu yang manut mutlak itu. Awake dhewe yo kono muteri Ka'bah ya wis ora anu. Ya wis manut mutlak diperintahane kaya seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Dikongkon karo Gusti Allah waktu nyembelih putrane kok. Wis ngono ya wis pemanut ora gawe alasan. Enggak kayak awal. Ini nyapa toh hikmah di belakang ini. Kalau orang nanti sudah belajar selalu untuk mencari fadilah keutamaan ataupun hal-hal berkaitan ngono, terus akhirnya mesti ngitung untung dan rugi. Padahal kepada Allah itu jangan menghitung untung dan rugi. Taat ngene wudu kon ngene ya ngene kon salat ngene iki duhur kok samar ya samar. Ngoten niku berarti wong sing sudah mencapai kepada kudune tajali. Tajali apa? Apapun yang menjadi kehendak Allah dia tanpa syarat melakukannya. Taat ketaatan
Kon mlaku ngetan yo ngetan, mlaku ngulon yo ngulon. Makanya antek sing tajaline bahasane dulu kalau jenengan masih ingat itu Gus Dur pernah mengatakan, saya itu memiliki 5 kiai. Yang kalau kiai itu merintahkan saya, kalau misalnya saya harus terjun ke apa namanya, ke jurang pun saya lakukan. Itu wis ngono ki ora masalah anu wis nganune taat anu. Itu sakjane Gus Dur iki sakjane nggih sering gawe bahasa-bahasa ngoten niku tinggi memahami wong. Kalau nggak nganu memahamkan tentang masalah itu sesuatu yang ketaatan sing mutlak seperti itu kan. Ada saya memiliki 5 kiai yang kalaulah nganu 5 kiai ini memerintahkan saya misalnya turun kemanapun, turun ke jurang pun, jegur neng jurang pun saya akan lakukan. Karena sudah itu untuk guru karo kiai kuwi apa meneh kudune karo Gusti Allah. Membahasakan ngeten iki. Karena bang kalau dijerok-jerok nih, nanti kalau dijerok-jerok nih, terus akhirnya awake dhewe iki nganu, kuwi mau hitung-hitungan. Iki pahalane wis ngokeh wae aku tak nganu. Sing kerjaan ini. Wa bilai hadatsana Qutaibah bin Sa'idin. Hadatsana ceritani nek kita sapa Qutaibah bin Sa'idin Qutaibah bin Sa'id kala ngucap sapa Qutaibah bin Sa'id. Hadatsana ceritani nek kita sapa Jarirun anil Amasy saking Amas an Umarah bin Umairin saking Umarah bin Umair an Abi Ma'marin saking Abi Ma'mar kultu ngucap sapa ingsun di Khabbabin maring Khabbab. Akana ana ta ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqra'u ma sapa Rasulullah fi zuhri ing dalem zuhur wal asri ing dalem asar. Kala jawab sapa Khabbab, "Na'am ya bener." Kulna mengucap sapa kita min aina saking ngendi-endi min aina saking arah endi alim tawaruh sapa sira. Kala ngucap sapa Khabbab bitira pilih yatihi kelawan obah-obahe jenggote Rasulullah. Nah, salat sudah saya sampaikan ojo dibatin. Salat kok dibatin rasa. Wong jenenge maca ya obah. Kan enek wong sing ngono wis kadung terbiasa wis ngene ya maca batine. Tapi kalau waktu salat ngene mboten sah. Kudu harus dibaca dengan bismillahirrahmanirrahim. Enek obahe ketok. Obah gerakannya minimal dikrungokne awake dhewe. Salat munfarid itu loh. Salat munfarid itu biasanya iki anu yo ngaten niku kedah luwih ngati-ngati. Lek sing salat jamaah kan enek nganu tanggane kancane mari sok-sokan ngelingni ngono lho. Ke awake dhewe ngono kancane terus gerak-gerakane suarane ngono iso ngelingni. Salat dhewe apa nek arep ngantuk. Nggih to salat dhewe arep ngantuk moro-moro ya karo ngono sing gur diwaca sing maca batine. Kita sudah sampaikan kemarin toh tentang bacaan itu ada 3 macam ya toh. Orang yang membaca di lisannya tapi hatinya lalai, genggambiang dengan ngendi-endi. Enek sing kedua lisannya mampu menuntun hatinya. Contohnya umpamanya ketika baca Fatihah hatinya dituntun ya mengartikan apa yang ada dalam Fatihah. Itu luar biasa San. Yang ketiga baru tingkatan muraqabun, orang yang paling dekat dengan Allah adalah muqarrabun. Itu adalah orang yang hatinya mampu untuk menuntun lisannya. Jadi supaya sakarepe hati ini macane pun barang itu tergantung hatinya. Nah, nggih. Babu idza asmal imamul al ayah. Babu idza asma utawi bab mertelakne ari kalane ngrungokake sapa imam al ayat ing ayah.
al asma idza asma'an kalani aweh krungu sapa imam al ayat tang ayah wa hadatsana nyeritana kita sapa Muhammad bin Yusuf qala ngucap sapa Muhammad bin Yusuf hadatsana nyeritana kita sapa Auza'i qala ngucap sapa Auza'i hadatsani nyeritana kita sapa Yahya bin Abi Kasir Yahya bin Abi Kasir qala ngucap sapa Yahya bin Abi Kasir hadatsani nyeritana ingsun sapa Abdullah bin Abi Qatadah Nabi saking bapak Abdullah bin Abi Qatadah Nabi sallallahu alaihi wasallam saat temen Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya kana ono sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku yaqra'u mau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi umil kitab kelawan umul kitab wa suratin lan surah maha kang tetep ing dalem sartane umil kitab ini ing dalem rakaat kang loro al ulaya ini kang kawitan karuni min sholati duhri saking sholat duhur wa sholatil asr dan sholat asar wa yusmiuna lana wa yusmiuna lan ngrungokaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ing kita ayat ing ayat ahyanan ing dalam biro-biro waktu ing dalam biro-biro keadaan untuk ing dalam biro-biro waktu wa kana lan ora sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yutiru dawake sapa Rasulullah wirongati ing dalam rakaat alula kang kawitan sami kali atas maksudipun ya niki Kanjeng Nabi ini tetap memberi contoh kepada kita untuk membaca ini memang sing proses nih semuanya sing paling angel nggih memang pikiran ben awake dhewe tetep fokus niku cerita sing bagaimana kayak hadiah selendang oleh Kanjeng Nabi ya para sahabat itu nggih nika padha gagal to nyatane ya sapa sing iso khusuk engko tak wehi selendang apa warnane merah saking Kanjeng Nabi ning kitab napa to niku ngaji isu aku nanti bilang ini ya Allah niku wis sapa sing anu ngono nyatane Sayyidina Ali ya kelingan wae saking kok entuk selendange tiba kelingan ya tetep enek kelingan wong menungso niku sing baru apa itu mesti akan terlintas di situ tentang pembahasan apapun ngono mesti nganokne ngoten niku makanya perlu waktu sing awake dhewe sing ning konsentrasi belajar dari mulai awal persiapan dari wudhu nih memang ya Allah angel tenan diparingi padahal nilai sholat seseorang itu hanya berdasarkan apa yang dia ingat atau di akal orang tersebut sing komunikasi ini tenanan karo Gusti Allah kuwi sing dinilai yang lainnya tidak ada kalau tidak anu nggih mboten anu sing disuwun karo Gusti Allah sakjane apa zahir batine awake dhewe iki ya apa iki kabeh iki iso utuh ngoten lho awake dhewe kan mesti mlayu to pikirane dengan apa namanya pikiran belum bisa untuk anu Mulane ya minimal ada doa-doa nih kok sebelum kita melakukannya ya, ada termasuk Allahumma inni as'aluka syihah wal afiyah wa husnul khuluqi karena sebagaimana kita sampaikan yang kemarin seharusnya namanya sholat itu mampu mencegah daripada kefahsya dan mungkar tapi sebaliknya fasad dan mungkar itu bisa mencegah kita dari sholat. Mungkin masih ada fasad dan mungkar kita yang menyebabkan sholat kita belum bisa khusyuk. Mungkin awake dhewe apa namanya gejolak kemarahan masih tinggi, sifat-sifat iri dengki masih tinggi ataupun mau sholat berkaitan dengan hati ini kita harus ditinggali berkaitan dengan awake dhewe jiwa apa yang mungkin sing menjadi kelemahan itulah
Nah, itu bisa mencegah daripada juga yang khusyuknya kita atau sholat yang baik. Mulane nanti jenengan baca nanti sholat bab sholat di niku. Orang-orang sahabat dhisik iki penting niati ini timbang anu. Sholat ngono wis bar mangan gajih mangan iwak ngono wis langsung kudu disletelne ning sikil ngene-ngene guys. Ora wudu ya langsung sholat ngono. Zaman sahabat iki ngoten-ngoten niku. Wis pokoke ora aspek dohir iki ya nomor dua, nomor dua. Aspek batiniah itu yang selalu di kejar. Makanya orangnya ya luar biasa, mental dalamnya itu luar biasa dibimbing oleh Rasulullah tenan. Jadi ketika ada aspek ketika berjuang pun Masya Allah. Babu yutawilu fir'atil ula utawi kibab martelakne dawake sapa Imam fir'ati ing dalem rakaat ula kang kawitan wa bilai hadatsana Abu Nuaim qala ngucap sapa Abu Nuaim hadatsana Hisyamun an Yahya bin Abi Katsirin saking Yahya bin Abi Katsir an Abdillah bin Abi Qatadah an Nabihi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yutawilu dawake sapa Rasulullah utawa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fir'ati ing dalem rakaat ula kang kawitan min salati zuhri saking salat zuhur wa yukasiru lan nyepetake utawa mendekake utawa nyepetake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam firangati ing dalam rakaat asaniyati kang kaping pindho wa yaf'alu lan akhir sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kae mengkono-mengkono yutawilu firaatil ula fi sholati subuh dalam sholat subuh tadi tetap nuju ning Kanjeng Nabi dua rakaat yang awal niku eh, rakaat awal niku mesti dipanjang nih kan Kanjeng Nabi. Suratnya sing panjang sing pertama. Surat yang kedua dicepet nih latihan ngoten niku. Mesti jadi intensitas waktunya niku apa jenenge jadi menurun. Dadi sing suwi terus medhuk ngono. Aja diwaleh. Engko bosen nemen neh wong. Surat pertama contohnya jajal wae sampean diwaleh. Surat pertama kul wallahu ahad terus bareng kuwi surat sing terus duwa sabi rada dawa sing surat kedua engko wong mesti tambah bosen meneh. Mesti kerugi sing menungso kan sing wis ngoten lho. Rakaat ketiga yo awake dhewe itu lho setelah sholat sing rakaat ketiga ini kalau secara kejiwaan nggih niku tanpa surat ngono wis kan rada plong. Memang kita itu daya fokus, daya apapun itu tidak bisa untuk seperti itu. Mulah malih menungso niku. Bosenan mulane bahasane Al-Qur'an kan nggih to nyebutne menungso itu memang pengine bosen. Belajar ya awake dhewe gur dilut ngene enggak iso konsentrasi ngene engko pengen. Nah, ini syahwatnya kan banyak. Kepingin ini oke. Lah kok kepingin oke kok malah dari awal sing penak terus suwi-suwi abot ngono wis malah bertambah berat. Mulane dari yang awal kan panjang terus meduk ini wis saat ini wis rada ben ora patek oh semakin ringan. Mulane karena apa? Wong iki biasane semangat iki mesti di awal. Coba wae amaliyah napa ngono wae. Sampeyan nek wali sing abot ning mburi, wah abot. Mulane kula seperti amalan Dzikrul Ghafilin. Pada subuh niku masih selikur. Nanti Fatihah. Engko pada duhur niku 22. Pada asar 23. Oke, pada maghrib 24. Wong wektu ngisak iki 15. Kan titik wis 10. Gur maca 10 iki enteng. Kuwi lek apa sing duwe rada dhuwurne paling abot rasane. Jadi dari 21, 22, 23, 24, 10 lek kula. Jadi sehari itu baca
Fatihah 100 kali mesti tinggi istiqomah ngono kuwi. Wis nglupakne wirid-wiridan liya lho ngene iki. Wah iya wis ngene iki nggih to. Kathah to wis pama jam wis ngaji ngene kan engko badali bar ngaji anu apa badali basane apa ganti ya wiridan ngoten iki. Sing ngisak sing keri dhewe ya titik. Ora sing ngisak ora selek sing malik apa ning kono sing akeh ngono mungkin ya rada anu. Karena jiwa kita itu memang perlu di apa jenenge ya itulah perlu di apa namanya karena seneng ngolah bosenan manusia itu bosenan. Nggih. Babu jahril imami utawi iki mertelakne banterene imam bitak mini kelawan maca amin. Waqala ngucap sapa antuk amina ing lafat amin iku doa amana kang ngamini sapa Ibnu Zubair wa menan wong waro wong kang ing dalem burine Ibnu Zubair hatta inna ing dil masjid sehingga sak temen iku tetep kedue masjid apa lalat jatan nggih apa lalat jatan swara gemuruh wa kana lan ana sapa Abu Hurairah iku yunati undang-undang sapa Abu Hurairah imam la tafutni aja ngepotaken sira ni ing ingsun bi amina kelawan amin wa qala lan ngucap sapa nafi kana ana sapa Ibnu Umar iku raya da'uhu ora ninggal sapa Ibnu Umar wa yahudzuhum lan merintahake sapa Ibnu Umar hum ing kaum wasami tulang krungu sapa ingsun minhu saking Ibnu Umar fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono maca takmin mau khairan ing kebagusan. Dadi lek iso iki amine imam ya maca amin. Ora kowe mau dalam terus meneng. Karena apa sing digolek iki sakjane termasuk di antara fadilah salat itu adalah apa? Amine imam barengi amine makmum. Karena kalau itu terjadi makmum sing muni amine kok bareng karo amine imam kalih Gusti Allah di ngapunten dosa-dosanipun. Ada anunya cerita, ada hadisnya juga itu. Ada napa niku yang menyebutkan wonten niku. Kalau ada kumpulan kitab berkaitan dengan sholat niku enten yang menyebutkan demikian. Jadi aminnya imam kok iso barengi awake dhewe makmum itu barengi dengan apa aminnya imam itu di ngapura dosane awake dhewe. Nah, ojo imame terus amin ini pendek terus makmum terus amin terus malah amin atau sing ene ya wong masalahnya amin iki wong iso macane beda-beda ngono kuwi ya tapi kan harus suara yang dicari yang mayoritas enek sing paling ora apik apa iki aja terjadi ning barisan ngarep wayah imame muni nggo imam tulam dolin ra muni ora muni amin no. Dhisik kejadian ngonten niku kan. Iki makmum kuwi mburi imam malah ora semangat ora meneng gur meneng wae semuni malah mburi ado. Nggih nggih anu kedae wae apa jenenge imam muni amin ya makmume ya makmum amin. Nggih. Keraten napa itu tadi lek iso barengne amine antara imam dan makmum. Dan imam kudu menyadari bahwasannya aminnya itu sangat berharga. Ya, menyadari wah aminku berharga karena apa? Itu sudah kalau ada berbarengan dengan makmum nanti semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa bihi ilaihi haddatsana wallahu a'lam.